Topan ya. Nggih, Pak De. Apa-apa topan monggo mriki. Aturi panjenengan katuran mriki. Monggo pinarang wonten panggung Bah. Topan. Wah. Kaya zebra. Kok zebra? Iki. Lorek-lorek. Lurek iki lho. Oh, ya. Oh. Wow, bareng guyu ki sajake ki kayak ruang yang sehat. Anak ventilasi nih. Suwe gak tanggapan. Suwe mboten tangga. Sebenarnya tanggapan dikon kok ya mangkat. Kok ya gelem. Hah? Iya, urip ki. Nyileh nggone sinden iki lho. Ha. Nyileh sing kabel. Didudul. Mriki, Pak. Ah, ya. Oh, mula ya aja tuwek-tuwek ben kena dienggo. Lah niki ra enten indil-indile niki ditunyo. Lah ndek topan wis renek indil-indile kok. Rumangsa iki patung ben dikek endil-endil. Kula niki tumut niki nggih mergo kepengin mengenal namanya patung-patung dunia. Termasuk patung-patung Indonesia. Termasuk patung di Tegowangi. Nggih. Pundi? Niku Cobi sampean kuwi candine ning kono kuwi lho. monggo sampean terne. Ngomong peteng kok. Iki dalang kondang. Ngomong Iki dalang asmane Purbakala. Pak Dalang Purbakala iki renek. Iki malah wis tepat. Ulang tahun Purbakala. Mula nanggape kudu dalang Purba. Lho, tepat Purba niku rak solo mengene nggonku purba, pas. Nek nggonku gak purba. Apa? Purel. Ngawur. Bang, Dalem. sampean iki tambah sepuh tapi tambah ganteng lho. Wong iki nek kakan ilmu ya ngene iki. Ilmune apa? Wong tuwek nek kan duwe ilmu, masih sik enom ketok tuwek. Oh, ngono. Nah nek wong tuwek kakan ilmu kaya kuwi ndang matek. Iya, iku jam mate. Kamu mikir terus kok jebol uteke. Kancamu sapa iki? Andi Sadirun. Oh, Andi Sadirun. Parion. wah, Andi Sadirun Parion. kupinge rada bahaya. Arep bosok ngono. Ndak. Rada bahaya. Mane awake dhewe iki Iya. wajib bersyukur. Iya. Seneng dawuhe apa Bapak Sapa? Kepala Patung ya. Wah, Purbakala. Ibu sinten wong? Bu Endah. Wenda. Balai Pelestarian. Aku didhawuhi. Didhawuhi piye? Kapan nek nganggur-nganggur ana patung jogonen patung. Iku pancene wis kewajibane. Aku emoh. Lho, lha apa? Kleru patung polisi tak jogo kan. Polisine nguyuh lak kuyuhan aku. Maksud peninggalan Purbakala ngono Iya, untuk iya. patung-patung iku. Meninggal. Nah, patung Purbakala. Sampeyan meneng nggih? Halo? Iya. Patung Purbakala Ah, iya. tinggalane nenek moyang Iya. kita termasuk Hayam Wuruk. Soal iki sik kedunungan Mojopahit. Mojopahit. Bener iki IP-ne Prabu Hayam Wuruk. Mbah ipene muponane pokoke tinggalane Hayam Wuruk. Berarti kowe tau krungu utawa kenal Prabu Hayam Wuruk ya? Tahu krungu. Prabu Hayam Wuruk iki anake sapa, Pak? Ayam malas. Nek gak ngono ayam. Prabu Walat opak. ayam murung ayam malas iki piye? Ya takok ngono lho, takok aku. Maksudnya mulane sekolah ben ngerti, ben pinter. Ayam murah punakane ayam goreng iki piye kuwi? Nek pinter, Sedina ayam sing pinter ngene-ngene iki guru. Mulane takono. Sing pinter iki guru. Lah guru iki ponakane Bathara Guru. Ngomong karo kowe iki ya ora penak ya, Man. Penak ya omongan karo sinden lho, apa enak. Maksudnya iki ngomong karo kowe iki ora nyambung. Ora nyambung pancen kuotane entek kok. Ora connect. Ora konek iki kurang dicas. Ora dicas. Ngeten iki lho, Pak Warbodos pundi ngeten iki. Angel kok ngomong kali iki angel. Belajar cek pinter. Ki macam ngene biyen ya belajar terus gak angel.
angel ngeyel. Artine ngomong karo kowe iki ora nyetrum belas iki lho, Pak. Lah lambemu cepno kabel tau PLN. Ora kejer-kejer. Wah, angel ngomong karo kowe repot kok ngene kok. Apa ta Pak De? Lah ngomong angel kok karo kowe kok. Aku ora Sing ngomong ngatasi. sapa angel? Pak De? Iki sapa iki? Pripun kabare jenengan? Niku lho Eka lho. Eka to? Nggih. Ya wis. Lho, Tak apakno. sing kaya kudu ya ora ta. ana gregete ngono lho, Man. Saiki malih gemoy. Apa? Gemoy. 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 Ya. Iki jenenge subur. Aku wingi ki rong dina ki wis ora doyan mangan mulane nganti kuru. Masa wong ngene kuru. Iki mau terus tak makmi tekan kene dikai nasi, tak makam langsung bledok ngene iki. Sedasane Umpama kowe dadi bojone Eka ngono piye? gak ngene tak takokno, Iya. tak takokno. Eka lemu ngene iki nek adus sing dikosoki dhisik apane? Lho sing jelas krana iki Sik, kok terus gagas tekan Sik adus to. lho. Apa Krana iki kan kau? ya sinden gerak dipirsani wong akeh to. Ya mesti wajah to, Man. Gak mesti. Lho. Wajah, Man. Gak salah. Awake. Duduk. Lah ndi sing disabuni dhisik? Ya mbuh manut jare Eka. Arep sing digosok apa? Bathuke sik, dengkule sik, kowe kepin ro. Ya, Nek Eka adus inceng wis kewamplenge bapake. ngawur. Kowe seneng apa nyeneng nih? Pripun Pak De? Nyeneng nih. Nggih. Ki karo kaya ngene kuwi yo jalan. Loh. Jalan dinyek. Umur wis Nggih, cukup. pokoke niki telaten ngenteni sewengi. Golek anu ya dinteni telaten, sing telaten. Sampluk cangkem. Suwe-suwe keturun. Iya, starter setu uripe Senen. Jajan. Di starter Eh, setu lah niku mending urip, lah nek wis ora urip. Busine didamu lho. Ya ngene lho. Wong urip karo ora tergantung hubungane. Lah hubungane piye? Nek hubungane piye? menarik ya urip terus. Nek hubungane iki meleret melok katut meleret. Jamu mboten nate telat kok Mas Topan. Mas Topan. Uduk bebek. Uduk bebek. Critakno, Pak. Nggih, riyen ndok bebek wis ora tak onceki, wis tak emplok ngono ae. Oleh seminggu netes. Dadi cangkemku isine bebek meri. Lah ning nyeranteni Pak Detopan niku nggih gampang-gampang angel. Gampang angel. Lah beliaunya ini kan untuk matanya itu sudah agak Kabur. Nah. Matane kabur. Ngomong matane picek ngono lho. Tak idoni bosok kowe lho. matanya itu sudah remang-remang alias ada agak lamur-lamur gitu loh. Lah, beliaunya itu kalau mau membaca itu kan mesti pakai kacamata pembesar. Iya, Agar tulisannya itu kelihatan. betul. Lah mau Heeh. niku teng wingking pipis. Heeh. Kacamatane niku lali mboten dicopot. Heeh. Lah teng kamar mandi niku bengok bayo. Tane gedhe ngene. Rumang sakune aku diober ula. Aku ngene. Aduh, tu berulo ya. Lah ya kacamatane gedhe. Karo wong tuwek sing sopan. Lho lah wong kula ngomong napa entene kok. Sopan ngene lho. Lah kuwi nek wong lanang ki nganggo. Lah nek Eka ora ngrumangsani ku nek tuwek. Pripun? Nek sing mbok critake mau kaya Pripun? Bang Topan ning nganggo Iya. kaca Pripun? pembesar. Pripun? Lah kok kowe adus terus ndingklok piye? Candi. Candi. Jarno. Secandi. Pancene dalang itu Apa? pikirannya adem. Iya. Apa kok adem? Apa? Iki iso nyawang liya-liya. Iya. Dalang mek debok dari pikiran itu. Lah piye wong iki bumine wayang iki debok. Lah iki jagate kelir iki. Heeh. Iki srengenge sing nguripi. Heeh. Apa? Terus kewan-kewane Oh kan mau wis tak tokke ning kene. Awakmu gak ndelok, aku kewane komplit aku. Lah kewane nembe metu sing setunggale. Lah Lah nggih. aku ngono. o a a. Mboten. Sakjane kowe iki kalah sembarang karo kene. Pangerten apa kowe iki kalah. Apa maneh Kan ngene, keduwenan. ngene lho. Piye? Aku ki moh jane nu melok wayang ki moh. Kok moh ki ngapa? Moh Pirang-pirang ngapa? taun iki kok iso moh melok wayang. Moh melok wayang. Lah kowe bentinane ngene iki melu apa ngene? Melu dalang. Nek melu dalang ini melok wayang lah dodol wayang. Oh ning kene melu dalan. Dalan. Cedak karo sinden ayu-ayu. Yah, ora
ora mesti ayu. Sinden ayu kaya apa? Wong urip sing penting sehat. Oh. Ning kadang-kadang. Ya. Kok kadang-kadang barang. Sak sehat-sehate wong nek ngantuk ki ora sehat. Wis temune iki ayu, jajal ngantuk. Elek kabeh. Ya, nggih. Ngantuk ki ora sehat. Mboten sehat. Oh, iya. Awakmu sehat berarti ya? Sehat. Awakmu ya waras. Masamu edan ya. Berarti ya sehat tenanan lho, Pan. Iya. Njaba jero ngono. Njaba jero. Njaba jero iku sehat. Ya, soalnya Seger waras. heeh. Seger ning ora waras. Lah, Kuwi wong edan. Ki wong edan. lah ya mangkane. Nek wong edan biasane ngerti ora nek kuwi edan? Gak. Ora. Ya wis. Kowe iki lho kanca aku wit kuru sampe lemu karo aku medit. Medit ning. Sik. Medit. Sik ngawur. Iki wis kesuwur lho. Sinden paling loman Jawa Tengah iki. Sing tau diwenehi. Lah kowe ngarani medit iki dasarmu Iso apa? ngarani Ketemu medit. bolak-balik ora tau nawani Pak Topan ambungen. Aduh. Wah. Lah iki beda jalur iki. Aduh. Aku tawani ya lewek tenan kok. Peneng nang ngene. Bantuk. Kapan ditangkap ini? Ini tak deni maneng ini ditangkap nih wayang sing delok dudu penonton patung-patung tok ono piye. Bang Topan, Dalem. upamane ya. Nggih. Upamane Mbak Eka kuwi Tribuana Tunggadewi ngono. Terus sampean dadi apa upamane? Kula Apa? Tri Sakti. Kok Trisakti. Aduh iki apa? Tribono Tunggal Dewi. Urusan Mojopahit iki. Lakon sing Iki lakon ki biyen. lakon ketoprak. Nah, lakon ketoprak sing mengandung patung-patung ngono lho. Lah iya patunge. Lakon Napa? Oh anu, Roro Jomblang. Rara Jonggrang. Roro Jonggrang. Berarti kowe dadi Sida dipeksa. nah, Goblok. Kok goblok Roro pripun? Jomblang ana sida paksa. Lah sida paksa. Bandung Bondowoso. Aku Bandung Bono. Bandung Bondowoso. Minggir lah. Minggir. Tak kepidak meteng yo. Santakne Mayangkara. Turuk. Oh, toprakan lho apane. Oh, mantan siswa budaya. Anu Srendra Songoe. Iki apa iki? Guyumu lho. Aku tadi apa tuh? Bandung Bondowoso. Bandung Surabaya. Cek, kowe ketoprak apa kernet? Bandung Bondowoso. Bondowoso. Teko kono tumengkaning kene jagat lor jagat kidul. Kepengin goleki Dewi Roro Jonggrang. Sopo sing ruh iki? Ya, Pak. Sopo sing ruh Roro Jonggrang? Loh, ya golek ana. Begah. Loh, kowe iki soalnya butuh kesengsem-seneng ngono lho. Oh. Jonggrang. Asu kowe. Ayu kowe. Jonggrang. Apa Bandung Bondowoso? Ya wis. Kok ya wis piye to? Aku mbok ngono. Dirayu. Jonggrang. Apa? Aku ketemu kowe iki ibarat nemu emas. Telung ciduk. Telung ciduk. Kok emas telung ciduk? Emas kok telung ciduk? 3 kilo, 3 gram. Akeh lah apa tak kene kowe tak dol dhewe ta. Ngayal. Jonggrang, Apa Bandung? pirang-pirang dino aku ngimpi gandeng rumpet terungkep karo kowe. Ngimpi apa? Gandeng runtut-runtut karo kowe. Gelem to kowe tak pek bojoku. Kico, Aku gelem Bandung. aku mau. Heh? Piye kuwi?
Sing omonganmu kok bulet ta, Man? Ya mbuh. Lah kene wis gelem kok kowe sing mau yo. Piye? Lah nek gelem aku ya wedi ya. Lho, Ya nek gelem tenanan nek etok-etokan yo kan. tenanan. Aku tresno karo kowe piye kowe? Kowe tresno karo aku Bandung. Rencana ngono. Lah kok nganggo rencana? Iki ketoprak kok ana rencanane iki lho. Iya. Iya ngono lho. Kudune ngono. Bandung. Apa Jonggrang? Nadyan kowe tresno karo aku nanging aku ra duwe tresno karo kowe Bandung. Kapok kowe. Wah. Sing kene kok ora seneng. Kapok. Aja kaya ngono, Jonggrang. Aja kaya ngono, Jonggrang. Kepiye keploking kawula alit yen aku ra kelakon dadi bojomu? Ya karepmu Bandung. Ya wis ayo. Kok ya wis ayo piye to? Iki ya goblok, Pak. Ki opo toprak persahabatan. Ono ketoprak persahabatan. Kaya ketoprak Agustusan. Pro. Kuwi kok terus gawe candi kapan kok pro terus ki? Ya sido gawe candi ora. Lah sing njaluk iku Oh aku ya balik. Iki ora Jonggrang ya rada stres. Piye Bandung? Nek kowe tresno karo aku arep ngepek garwa karo aku njaluk bebono Bandung. Ah, bener. Bebon apa? Bon Bondowoso ya. Jonggrang. Duh, wis Bandung maklum. Bondowoso wis linglung iki. Wis wong tuwek. Wis Maklum. Wis suwek. Njaluk Bondowoso. Lah iki ora banyol keliru tenan ngoten niku. Njaluk bebon apa? Aku njaluk bebono proyek pemerintah Bandung. Proyek pemerintah. MBG. Wis. Nek perkara arep masak ya melok MPG. Kok njaluk kok pemerintah iki. Njaluk yo. Lah njaluk apa? Njaluk Yo, candi. apa candi. Aku njaluk candi sing cacahe 1000 Bandung. Iya. Kudu dadi wektu setahun Bandung. Ora apa-apa. Kok suwe men to, Kak? Hah? Yo bene to njaluk kono malok-malok meneng ngono lho. Yo, Wis tahun anggaran iki lho. lak tambah akeh. Kok iso setahun? Lah kan lho? diperpanjang proyeknya biar lebih banyak lagi. Ah, ya kesenengan kene. Sewengi kok setahun. Deadline waktunya itu harus Masalahe Bandung Bondowoso nek niki nggih pun anyak-anyak ngaten iki. Lah terus mlakune mawon mben ketimi-ketimi. Lah leh ngayahi ngusungi watu ki sepiro? Lah kula mesakne no. Nek disengkakne sewengi wah bek. Piye? wong Piye? ora karepe iki awakmu ki nolak kok mesake iki lho. Ya iya, Wong dapure kono mbok mesake kok karek jengkangke kok. aku marep mbok kek ngono. Iya. Iya. Iya, Jonggrang. Ayo keken. Sewengi. Sewengi. Oh, aja sewengi lah. Lah pirang dina, pirang wengi. Bar-bar zuhur sisuke ngono lho. Sik. Iki ana ketoprak kok nyang-nyangan iki. Lah iku sing nantang. Lah ya kowe sewengi ngono ya ngene. Sewengi. Gelem. Iso gawe. Sewengi kudu dadi isa Bandung. Cacahe Cacahe 1000. Nek ora iso 1000 ya 700 ora apa-apa ngono. upama 50 bayar pindho. Iki ora Jonggrang bakul lombok apa piye to jane. Alah. Ya kudu 1000 ngono lho. 1000 Bandung. Tenan. 1000 kudu dadi sewengi. Sewengi. Iya. Mesake. Awakmu ku mesake lho. Lah mlakone sungklung-ungklung lah kok nek sewengi dingenekne. Ya engko tak Pancene manake genting. Kowe sewengi arep dikenekne. Pengen diambut. Ya. Tenan menghina. Aku ketoke tuwek, cilik, Cilik ketoke. ketoke. Ya, Padahal piye? Omongno. Iya, ya ngono iku. Lho. Dadi bang gelo. Cacahe 1000 sewengi kudu dadi Bandung. Tak dadekno. Wis agong. Jonggrang. Apa Bandung? Aku wis janji 1000 tibake wong wisata liyane. Patunge sing 15 wisata. Sing 15 piye? Wisata. Wisata. Iya. Ono patung wisata. Ya bene to, wong urusane patung kuwi ora melok-melok. Ya. Kok wisata nandi? Kene iki Tego Ayu. Tega Wanu. Diitung dhisik Bandung. Iya. Tega Wangi kok Tega. Siji, Siji. loro, Lah, ngitunge suwene ra eram ngene iki kok. Telu, papat, sikil gedruk. Langsung 900 piro ngono lho. 100, 200, 300, 400, 500,
Bandung. Candine jek kurang siji Bandung nyata kowe ora iso nyuruti apa sing dadi panjalukku Bandung. Kurang situ. Ning ora apa-apa, santai. Kurang siji ki ora apa-apa. Aku ki ya maklum sing dadi Bandung Bondowoso ki wong wis ngkring-kriken. Kowe nek rangkul aja mbok kenek-kenek. Nek mbok kenek-kenek gringgingen wati sandalan. Ya apa? Kuat moto sing iki kronjalan. Dodo. Iya. Kurang sitok. Kurang siji Bandung. Jangkepe. Ya jangkep ana kudune. Jangkep ana Bandung. Iya, nek aku kelakon dadi patung. Wayah adus dusana lho ya. Kok ana patung adus jaluk didusi. Ngawur tok. Pun Ayo genepe kowe jonggrang. piye? Aduh, Ya genepe 1000 kowe Bandung Bondowoso jonggrang. ya. Lah niku mboten muni ya. kepala 7, jenengan sing sabar, kepala 7 pancen. Jangkepe 1000 kan kono ngarani ini. Iya jangkepe 1000. Jangkepno. 1000. Kok jangkepno 1000? Wong kuwi iki disedake kok. Ayo jangkepe. Ora aku nyedakno kene. Jangkep ono 1000 telu. Tak jangkepi cacahe 1000 kowe dadi ya reca Bandung. Wis jare upama sing dadi reca diwalik saiki awakmu dadi Ah, reca. sing dadi reca. Piye reca piye reca? Ya, ayo. Sik. Reca iki kudu meneng lho. Awakmu sing dadi reca kan. Meneng ora apa-apa pokoke murep. Lho. Lah apa? Lah apa kok murep iki? Lah nek mlumah ngantek eruh iki lak kaya Apa? Apa? es krim. Ya. Meneng. Yo, aku Sing dadi reca sapa ayo? Aku mung pengen ngetes kok. sing dadi cok kowe maren. Betah ndi lho. Aku, ya. Betah ndi wis. Reca iki diapa-apakno meneng lho. Ayo. Kowe like Bandung ya. Lek Bandung duwe lek. lek aku Apa? tak ndelok patung anyar. Ayo Iya. lek Kus. Kowe kudu sing teliti. Soale kowe sing bagian bakale melestarikan. Betul. Ayo, ayo. Dake. Beh. Senyak emblak. Apa ne? Awake gede. Patung lho. Patung Patung ora kena kedep. ora oleh kedep. Aku ngomong kok uangnya. Ya ngene lek bayaranku centek sik ya. Iya. ngene. Wis kontani ngene. Telitin. Ya. Weh, Piye? Lengene piye? Lengene. pupune. Lengen. Iki ki lengen kok pupu. Loh, mangsuli. Aduh. Lengene kaya ngene. Iya. Wah, mentah. Ya. Piye? Irunge Piye? Nilo Cendani. Wow. Kok ana irung Nira Cendani lho. Dalang ngendi? Pipine Pipine. duren sejuwe. Iya. Weh, bathuke Satria Baja Hitam. Ombong to, Man. Ah, ya wis. Ayo sesuk-esuk mruput Neng ndi? budal menyang Kediri. Perlune? Ngedol iki. Lho. Kok Diajeng kowe arep apa? Arep piye? ya arep ang. Ngapunten. Iya, iya. Dangu mboten tumut wayang. Ora apa-apa. Sepunten ini. Santai. Sikile kenapa to sikile? Ngene iki. Mantun tiba. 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 Kula kene mantun kecelakaan. Kecelakaan. Sikil niki ketiban ondo. Panondo. Dagelan kondang iki sikile ketiban ondo. Yang ketiban bledek, Ketiban bledek yo. sambar bledek. Nggih dandan-dandan griya. Oh, manten. Kebetulan atau ketepaan ra nek wong ya pasan ya. Ora sing cerita aku sing anu kok melok ketiban ondo dandan wong. Dot sikile. Oh, Sing enten bojo kula. Bojo kula sing guyu kok wekel. kok guyu. Lah ya kok arep mateni napa mbok dibane ondo, Pak. Pun nama operasi. Heeh. Sikil ini dileboni kawat loro. Sep ben nyambung. Dipen iku jenenge. Hah? Dipen. Oh, pen. Apa? Lah ya dipen to. Iya, Lah iya. pen terus didongakne
Kuwi patung meneng. Lah iki wis apa ngurung patunge? Wis. Oh, lah ngono ra aku ya wis meneng ae wit Ini lihat tak mangke. panjerok ben kau. Iya, iki lho sikile ketiban ondo iki lho. Pundi? Mesakno lek topan iki lho. Lho. Sikile ketiban ondo iki. Ora sambut tiliki. Mosok ana patung. Ora lha sikil kok saged ketiban ondo lho. Polahe niku lho yak-yakan pripun jenenge iki. Wong tuwek digo Wong yayan. tuwek lagi mbok lungguh anteng ngono lho. Gaplek peringkilan lho kowe. Wis tuwek ora tau raup. Ya. Saiki Mbak Eka sik ya. Nggih, nggih. Nah, Kowe Memang Mbak Eka sik. Ayo nggo pengendang ora awakmu? Betul. Ayo oke sip. Nah, punahe sapa jenenge? Rangga, Oh, Dik Rangga. Mbak Mas Rangga. Iya, iya. Iki ya dirawuhi karo Ketua Popadi Jawa Timur punyane sedulurku Om Sinarto. Wah, Mas Sinarto sangat getol terhadap kebudayaan. Mas Sinarto rawuh ya? Rawuh. Wis sore mau Om Sinarto. Urung ketemu. Pancen ya dalang hebat ya. Kanca lawas. Iki kala tenggene Taman Budaya. Iya, Jawa Timur. Saiki pun pensiun. Nggih, dereng pensiun, beliau kuliah. Ning tetep nyekel Popadi. Beliau kuliah. Kuliah? Nggih. Temu di? Nang ndi, Mas? Iya. Ya, Ning endi? Kuwi nang ndi? Malang anu Surabaya mriku lho. Oh, Malang Surabaya. Lak kuliah bis. Kayak mboten Malang Surabaya. Oh. Kula nggih melok. Kernet apa kondektur? Mboten mriku kuliah kula melok. Lho kowe biyen berarti ya kuliah ngono to? Ora ya melok wonge kuliah ku melok, mulih-mulih. Oh. Luar biasa. Di Kediri Wetan, Nggih. ya ning Gemul barang ngenten niku fan wayang kulit. Penggemar kula rumiyin nggih kuatah. Kuatah. Ngantos sakniki nggih kuatah ngaten. Wah matur sembah nuwun bini sabah kuwi Kandat, Blabak, Ringin Sari, Ngadiluwih. Nate teng Ngebong. Ampun kabeh pun. Bong Pare no Bong Kabeh Ngurah. pun sampun sedaya. Nggih. Mila matur sembah nuwun dumateng fan berat kula. Ngaturaken panuwun lan sugeng pepanggihan malih kalian Ki Purbasmara wonten ing Kediri. Matur nuwun Mas Agung, Pak Dalang Agung saking Semen Kediri. Nggih, matur nuwun. Monggo. Saunine wong bagus gregetna hati Satinet. Lho. Ora nggone. ora keteng dadi batur ramas Pancen bantas gandang wah. Mbak Kayune wah seneng iki. Kepriwe? Iya, nek ketemu Mbak Kayune iki seneng bisa kepiyak-giyak. Iya, pada-pada. Ya, luwe-luwe yang krungu kendangane kaya kowe. Gaya kulon. Kayak kulonan. Iya. Berketakep. Leket-leket. Ya. Ora ngerti. Aja melu-melu kowe. Ora melu tapi krungu. Baturi ramas aku gemang nyang gemang nek diwayu bukan kelara lara Angel nggone iki. Angel banget kuwi. Ya. nyang terima nyang ikhlas ngeranda selawase urip mangga Ya.
biasa weh. Kene